Tak kayak info bolo, oma kesenenganmu bolo. Iki oma dihitung tanah rek yo. Iki murah rek, iki lokasinya perbatasan kota Surabaya rek yo. Regone di bawah pasaran, wis pokoknya gak umum, murah pol, dihitung tanah. Iki ukurannya 6 kali 14 rek yo. Regone piro Mas? 125 rek yo, regone 125 yo. Loh, kowet rek perbatasan Surabaya rek 125 lek. Cari aku saya murah lek cari sampean embu komenan dewe lek kurang murah rini yo negon dewe. Oma wis koyo ngene iki yo. Tapi iki wis free ono sumur wis free yo. Ono kamar mandine lho yo. Lho oma wis koyo ngene iki remek koyo ngene iki rek yo. Engko sampean rubukno wis anggap ae sampean tuku tanah ngono ae rek yo. Cuma engko sampean bati urukan yo. Aku gak wani mlebu rek yo, soalnya omae koyo ngene. Tapi lek misale kontenku iki rame rek yo gak apa-apa aku nekat mlebu aku kayak hafal ayat kursi cari arek-arek. Wis ngono ae yo, info teko aku be sampean minat utawa pengen takon-takon, oh yo masalah tonggo lali. Gak manggoni ijen rek, wis full rek yo tonggoe yo. Engko dikira sampean ijenan lho yo. Penerangan dalan wis ono rek yo. Pokoknya langsung siap bangun intine omah iki. Wis ngono yo, info teko aku be sampean minat utawa pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.